Iyo, ngaras pekat bani Sudarmo. Tembung sajugo kang cinipto sawiji kang kaesti muho ngangi cadong dungo pangestu saking Rama duwe ibu sinaratan meminta sih wiloso nugrahaning Gusti Kang Mahanusa. Mugia bebrayan ira saged lumastari prabdeng kaki kaki lam nini. Mugia bagya mulya teguh iwono kalis lawiring rubit sesendongan sumungkem marang kepadaning Rama duweni ibu mangkono pangudha rasaning tias Rama ibu kula ngaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun agunging pangaksama sedaya kalepatan kula sarta nyuwun tambahing pangestu anggen kula badhe dhaup palakrami sanadyan to mboten namung menika ingkang putra sungkem ing pepadaning ingkang Rama saha ibu nanging raos sing panggalih ingkang Rama saha ibu satu badhe rasa raos beda rikala sinembah kadya sinendhal miyang batine ternyuh jroning pardaya ternyuing nolo ingkang datan senayudan satemah Rama ibu kuwo ngamlah temetes sing waspo luh mawarayan tumetes tinampi kanthi lumahing asto mringkang putra minangka pratandha tumurining nuguraha pilih ingkang Rama saha ibu ingkang sampun paring idi palilah miwah pangestu dhumateng kang putra anggenira arsa dhaup palakrama nggih tak tampa pangebektenmu wis dadi kewajibane wong tuwa ya nggih kula wentah marang anak yono wangkali anak iku wis lumrah ora ana kaluputane sing kok sandang nggir kalamun lega lila aku lan ibumu paring pangapura nggir dak paringi pangestu anggonmu arep jejodhoan tak dongakno mring Gusti Kang Maha Kuwasa muga bagya mulya tentreming bebrayan ya nggir wis purna pangabekten ingkang Rama saha ibu kang putra calon badhe panganten saha Rama ibu lumampah tumuju sasana Jamas Pasiraman
tumuju wonten sasana jamas pasiraman tumuli Ibu Pangrenggo Pangadidusana ngracik toya suci perwita kang minangka sarana jamas pasiraman calon badhe panganten agung. Ingkang rinajik, ingkang sepisan Ibu Pangrenggo Pangadidusana mundhut toya saking karaton sinuntak ing Bokor. Sampun rinajik toya suci purwito adi salajengipun amrih gangsar samudayanipun keparenga kula aturi uninga bilih ing badhe jamas pasiraman samangke ingkang minangka kapurwakan ingkang hamengku gati. Thank you.
sasampunipun tata cara siraman calon padhe panganten kakung wis purna tumuli Rama dipun mratitisaken tata cara wudu utawi secuci paring toyo sesuci dumateng calon padhe panganten kakung wonten ing kendi prakala sasampunipun secuci saking kendi pratala tumuli kalajengaken tata cara mecah kendi pratala kanthi tetungo mecah kendi pratala oran niat mecah kendi pratala nanging mecah pamore anakku wadon lan anakku lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Uspurno pamecahing kendi pratala tumuli calon badhe panganten kagung kakandi tumuju ing sasana kusana humiring tetawang mugi rahayu. Wis purna tata cara siraman tumuli kantos busana kalajengaken tata cara pangkas rikma sasampunipun samangke kasembadan pangkas rikma tumuli rikma badhe katanem wonten sangajenging sasana paharejian. Panjenengan para sepuh dene sepuh sumrambah sagung tamu kagung kasarta putri sinedahan ingkang satunggu mambekar manik panca slastuti. Inggih karana pikantuk tampahing donga pangestu saking panjenengan sedaya sokae dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lumati keng tata cara siraman calon badhe siap mojo pinangan ten kekalih kusumaning ayu woro wiwin prasiwi mewah risange bagus aji dwi dianto sampun kepareng kasembadan manggih hayu niskala ingkang kalajenganipun katur dumateng panjenengan para sepuh bini sepuh sumrambah sagung pamong kagung putri sadaro mugi kepareng hang lajengaken lelenggahan kanthi suka mardikaning penggalih wonten ing madyaning sasana palenggahan ingkang sampun kepareng kasemetaken ngantos dumugi tata cara dalu kalenggahan wungkon malem midodareni ingkang pinengku panjenengan Bapa Suwarno Ibu Sutarmi mewah keluarga ngantos paripurna. Peputane kadhuwur saking kula ing kepareng kadhawuhan mongko pradi sing lampah lumati keng tata cara siraman dalu kalenggahan kula klenggono kathah kekirang wa kelepatan mila kanthi handaping manah kula nyuwun pangapunten ingkang sami kalajenganipun regeng ingkang swasana pangripo ringgalih katur panjenengan para sepuh bini sepuh sumrambah sagung tamu kagung putri sadaya dumadi sampun kapareng samekta ing ati kadang-kadang saking paguyuban karawitan surya laras
ingkang kawulo saking padukuhan Koripan RT 3 RW 2 Desa Koripan Kecamatan Matesih Karanganyar. Ingkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Yapo. Ugi ari nenggo MC panjenengan ingkang agung dinten Bapak Haji Nyatino Abdul Wahid. Sarjana Pendidikan, Magister Pendidikan, ingkang kawulo saking Randu Sari, Blorong, Karanganyar. Penutup pengatur saking Gulung, akhir kalam bila itu tukul didaya, walidu warinaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamu borle kagagung putri kami nantu sagung mbak hormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dumateng poro tamu kagung sarto putri kami nantu sagung mbak hormatan. Langkung-langkung dumateng Bopo Suwarno Ibu Sudarmi ingkang bidalem Koripan RT 3 RW 2 Koripan Matesih Karanganyar. Yuswanipun kadang-kadang seni karawitan Suryo Laras kagunganipun Bapak Yato ngambi dalem Koripan Matesih. Nggih, mundi dawuh panjenengan Bapak Suwarno Ibu Sudarmi ingkang pinjang badhe kalampahan dhawuhaken putrinipun Pundra Ayu Wiwin Pras Siwi sarjana napa niki Mas SKM niku sarjana inggih mengki dipadosi mboten hafal sarjana napa niki nggih ingkang badhe dhawuh kalian Bagus Aji Dwi Dianto sarjana teknik putri putra kakung Bapak Tim Tamsir Ibu Nangimah ingkang pidalem jalan Jeruk Manis RT 3 RW 1 Kedawung Kroya Cilacap. Panjurung donga pamuji sarta pangestu panjenengan sedaya ingkang dipun suwun mugi lampahing tata cara purwa madya wusana saged kasembadan kanthi wilujeng nir ing sami kala. Dalu kalenggahan tasih serengan lumantar kadang-kadang Surya Laras badhe ngaturaken ingkang jumbuh kalih swasana 1 gending malih sumangga. So,